nyari sitik sing mepe iki ngresik-resik kebon lho. Bone grembel kabeh. Ini semut. Kebon iki ngendayung ke semut kok ya ra umong to ya. Wong-wong iki critane jare nek talok iki tombo loro weteng. Ya tak pangan wae. Dik iki mbaleni sing pek. Lombok gaban aban. Jagung garek sithik lur wingi iki dadi 40 kilo tak jual tak bayar listrik. Suket ki nek kok ngene iki lho iki jenenge suket krokot ki masyaallah. Diduduhi patang minus tuwo nek ngene. Mbak pakan wis. Oke kok Mbak. Ya, lah lidi iki tani nang kono tak goleki. Kok ndi-ndi ra ketemu e bolane nek kono mangan godhong telo. Kenzi, kenapa? Tak jago.
kene kok aja wedi ya. Iya, sak minggu. Wes arek tenan kene wis. Kenzi. Ayo. Ayo kene. Kalau ya raung ngaji parane duwe ngetutke wae. Loh, tak tinggal nang guru masak iki balire ne kae mlayu rene. Ya kalau dia ngetutke iki nganti nanti kok ngetutke wae ta ya. Kupinge njer piping ping ping ping. Mana kok turun gunung barang nek dipangan garangan kowe. Dek. Lah, ana tak nak turun gunung, kira enak. Nah, enak iki kadang potro. Kadang polo. Ora enak. Semperan wae ben. Sesedhi pepene. Mantap. Kayu kayu ngetoking dulu.
gawe aku yo ngene iki lho. Barang sepenete, barang nyambut apa wae yo gawe kayu obong. Yo gorek dhewe. Sekarang pawone aku ra duwe kompor gas kok. Pawon-pawon kayu. Oke, kae pitikku sing loro. Neng aku kong dindi figur do kuwi do nyander meling njaluk pakan do ngenteni aku kene njur watu dan gatai mendung telur arep udan iki. Ya kek tak kelompoknya kayu nih ya benudan muka-muka tandurannya apik tenang. Ya wes lur, iki wes wengi. Wis jam 5-an gak aku tak ngurungi pitik. Ning aja lali salam Mbok Titi. Mantap.